Oh.
kunjuk saking protamu perolenggah kakang putri Sirubo merawak kromatan pepilih penjenenganipun perkadang paguyuban karawitan marti budaya wonten ing siang lenggah meniku sampun kepareng ambabar matipun Kutut Manggung sampun kasuwuk pilih meniku sampun dados tradisinipun ingkang tasih sedengker wonten ing leladan Gabus Wetan pertama mbepilih dedeng-dedeng pun mahardiyang ngeputra tinarbuka paguyuban karawitan kedang aturaken menggah wengelipun Gending Kutut Manggung bila sing menika nuju proning samudayanipun para tamu pro lenggah kagung putri mbepilih sampun kepareng tumibeng mangsa kala wis sudah disirat mojo temanten sarimbit panjenenganipun Nimas Ayuroro Iis Puji Lestari ingkang sampun kepareng kajatuh krama Binagus Heri Setiawan putra tanaya jaluk jelebut Bapak Adi Suprapto Ibu Sukinem saking tunjungan RT setunggal kelebet wengkon Bedoro samo macan Sragen Asri dene sedyanipun jenenganipun Bapak Parno Rahmat Bedu Ibu Warsiti sak keluarga bilih ingkang putra temanten mangke badhe kabargi badhe kawiwuh kanthi satatan ngadat rupiyo sengker wonten laden Gabus Wetan maliki dipun wonten ing RT Gangsal kalebet wonten Gabus ngrampal Sragen Asri kanthi mekaten para tamu karena sampun kepareng dumah mangsa kala kula atur pariwara woro-woro wonten ngersanipun jenenganipun para kadang-kadang ingkang wis pinijing kemban siji bahan mugi tansah sawega satata mring karya maliki jenengipun Ibu Dewi Putri Suparni ingkang pinangka dadya juru pangrenggo busana mbok bilih ing mangkiyo temanten sampun tinata purna nginya samyonge dipisana mugi keparenga cecala sarta jejawir dumateng pengendali woro kanthi ngaten para tamu para lenggah kakung putri mbok bilih purwa madyawasana atur kawigatosan wonten ngersanipun para rawang mugi tansah siyoga karya satu tompring diri para tamu para lenggah kagung putri ingkang sadulur budi para pinisepuh para sesepuh para pepundhen ingkang tuhu pantes kenapikten kanthi nyadhong rumenteng puja astawa puja stuti wonten ngersanipun para tamu para lenggah sami semangga tansah kula dherekaken mirunggan jenak nikmat lelenggahan jumurung donga lan pangestu wonten ngersanipun panjenenganipun Bapak Parno Rahmat Ibu Warsiti sak keluarga muringipun mahargi ingkang putra mangki lampah upacara rancak runtut mugi tansah rahayu rahayu ingkang sarwi ginayuh lampahipun sinarengan kalian kadang-kadang paguyuban karawitan marti budaya duyu-duyu derek mangayu bagyo kadang kunjuk sagunging para tamu para lenggah kakung putri Sirubo mring pakurmatan mugi rahayu ingkang sarwi ginayu lampah upacara wonten ing siang kelenggahan menika bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh, para pepundhen ingkang sampun pono ing pamamas lebdo mering pitutur miwah kiblat mering panembah ingkang pantes pinundi pundi panjenenganipun para pangemban pangembadan broji para satriyaning negari ingkang mongko dadiya pandam pandoming para kawula dasih ingkang satuhu dat pantes rudarsono panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para haji, para hajah, para santriwan santriwati ingkang rinten kalawan dalu tansah menembah mrengersanipun Gusti ingkang tuhu pantes nampi pakurmatan datan katalumpen sagunging para tamu para lenggah sami ingkang satuhu luhuring budi kadang-kadang kinasih ingkang rinten dalu memetri-meri budaya Jawi lumantaring paguyuban karawitan marodi budaya terang kadang kinasih kadang redo kadang mudo tumaruna ingkang sinongsong mering bagia lan muli mugiyo kawulijingan kebagas warasan miwah katentremantan sah tumanduk sarta kasariru wonten ngersanipun para tamu para lenggah kagung putri dumawah mering kula mradopo kade budi dawuhipun jenengipun Bapak Parno Rahmat Ibu Warsiti sakula wangsa nggenyo keparengan tas pitulus kanthi handhete predhar maning tiyang asepuh kanthi maharegya sewi kinasih Nimas Ayuroro Iis Puji Lestari ingkang sampun kepareng kajatuh krama Binagus Heri Setiawan putra tanaya jalu Bapak Adi Suprapto Ibu Sukinem saking leladan tunjungan Bedoro Sambung Macan Sragen Asri parandiri sedyanipun ingkang mengkugati temanten saribet badhe kapahargi badhe kawiwaha kandhane kesatatan ngadatur piyos ing kerwon leladan gabus wetan gabus ngrampal Sragen Asri tan mokal kalamuntuh daya-daya tansah kaanraken lumadining titi lakson ingkang sampun sinanggit lan tinata dari para keluargi kula ingkang kepareng ngemban jejibahan purwa majiwasana lampah upacara ing mangke saged kelampan kanthi cunduk kuncarane bangsa ingkang nambaran ageng ing Pancasila ugi ngemban eka prasetya Pancakarsa semangga sesarengan tansah kula dherekaken ngaturaken raos syukur alhamdulillah wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Mirah ya karena lulumintune barokah inayah rahmat lan hidayahipun ingkang sampun kepareng karumentahaken wonten ngersa panjenengan dumawah mring kula kanthi katitik bilih wonten sing klenggane menika saged manunggaling karsa gumolong sakjroning wis mau pamiwahan kanthi nyawiji derek dedonga pepuja puji derek mangayu bagya wonten ngersanipun ingkang mengkugati murih lampahan prastawa ingkang langkung wigati mangke purwa majiwasana rancak keruntut rahayu ingkang sarwi ginayu kanthi sinurung lelanganing gamelan ingkang sampun tinabuh dening para kadang-kadang ingkang tata titi tatas lan titis pring budaya Jawi mardi budaya tinaruh buka pabian wonten ngari kelenggane menika ndunjih kanthi miyas yo mijil nyo Nimas Ayuroro Iis Puji Lestari miyas saking sasana busana mayang arum tepas wengi marang abiyantara pring kersane pertamu arsa tinata lelenggahan wonten ing sasana kursi gading rinenggu sae menika patah sakembaran sae menika pangantene temanten ingkang rama punapa dening ibu tinatawa ibu Dewi Putri Suparni pinangka dadya juru pangrenggo bisana lajeng kewala lampah upacara pamboyongi sekaradi moncawarni kayu klebu Dewendaru Jayendaru ingkang limrahipun serbat kembar mayang para paraga ingkang sampun pinilih kridha mugi tansah siyaga ing gati kalajengaken ugi nganti sang Rajendra Muda sang Binagus Heri Setiawan wontening sasana pangerantu yusana bisana lumebing sakjroning wis mung pawiwahan sedyaniro daya-daya mangandika tama pasrah punapa dene panampine temanten ingkang datan kantun mangki wujudipun sarat sarana pinangka dadya jejangkep ing tiyang pola kraman dene wisudari sritmaja temanten saningdit ibu Dewi Putri Suparni grogol karamuding rampal srekin kepareng mangke meranata merane tesaken wonten ing sasana sinengker ya sasana wisudan panggih temanten kekalih
sinambungnya kayu napa dupo curup bobot timbang tetimbangan kerubungan kacar kucur jangkep tinoto wonten ing sasono kursi rinenggu pisan sutresno derek meretuwi rawuh kapratu tesaken dede tetuang bingung sambut wediji pisan sampun tinoto lelenggan duyu-duyu temanten ngaras podo sungkem sungkem ringersan ngeroma ibu kanthi kawiwitan panglolo sing konang duwung pinangka sifat kandhenipun sirat mojo temanten kagung atur pambagya rejo pambagya yuwono rawipun pertamu dede tetuang bingung sampun pilih ing kridu kirap temanten kapisan temanten badhe gantos ageman kasatrian dene para paraga mangke saya menika patah sakembaran saya menika satriya sakembaran saya menika para putri domas badhe tinuntun dari sang subo manggolo mboblen nedhengipun nampan upacara temanten gantos ageman kasatrian mekaten mboblen mangke wontenipun nampan upacara bubak kawah kasarira panjenenganipun Eyang Soma Ijoyo teman dan sampun tinotong gendero santun ageman kasatria sang subo manggolo hanuntun marak ngabian doro meringar saning perotamu teman dan senengkakan ngaluhong malih dene keng meratan dani wisu dari teman dan sampun purno teman dan badi kakanti jumeneng wonten kodening wisu mau pakai jangan saperlu dimen asung pak hormatan kanti tangkep asto kunduripun perotamu pro lenggah sami engkang arso kundur ya kundur wonten papanipun piyambak-piyambak sekeca lenggah pertamu mugi rahayu engkang sarwi ginayu lampahipun duin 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 kunjuk sagunging para tamu para lenggah kagung putri panjenenganipun para penisepuh para sesepuh para pepundhen ingkang tuhu pantes kinabekten panjenenganipun para kadang-kadang paguyuban karawitan mardi budaya sampun ambabar langening gending-gending Jawi jumbuh kalian wontening pawiwahan wontening riklenggan menika dasar pono wontene babakan budaya Jawa
Toto titis wonten babagan budaya Jawi mila napa mboten mokal kalamun to ngene ro kepareng ambabar. Gendhing ingkang sampun sinanggit mangkono semunipun saja alon-alon dasar lamat-lamat swaraniru. Anganyut-anyut kalamun to kaprungu. Mangkono to pratandani. Pinukaning upacara pawiwahan wonten ing arek kelenggan menika jumbuh kalian rantaman ingkang sampun rinakit dinding para kulawargi. Mangkono to miyas yo mijil nyoni Mas Ayu Roro temanten. Miyas saking sasana busana mayang arum tepas wangi badhe marak ngabiyantoro wonten ngersanipun para tamu para lenggah sedayanipun. Dumateng jenenganipun Ibu Dewi Putri Suparni. Pinangka dadya juru busana saking Grogol Karangudi ngrampal Sragen Asri. Kalawon tengkang putra temanten sampun tinata nggenira samya ngedi busana nglulur sarira punapa dening nggenira mulas wadana. Mara gigi nantiya miyos ingkang dipun dherekaken dene ingkang rama ibu ngemban kanthi arif sarta hanirigi tinuntuna dening patah sakembaran den apit-apit dening pangapiting temanten. Miyos marak ngabiyantoro wonten kersanipun para tamu dimen arsa sinengkaken ing aluhung ya kursi gading rinenggo. Mila saking menika datan saronto ngatur pirsa mringersanipun sang juru busana. Mugia kepareng mranata mranitesaken miyasipun temanten saking sono busana. Samono kadya sampun kawuryan marana pinangka dadya lawanging panti busana. Warono pinangka dadya lawanging panti busana kaya-kaya sampun kepareng binuka. Kanthi katon makentar-kentar mawa teja maya katon sumirat-sirat mawa praba. Mangkono to prabane rone Mas Ayu Roro Iis Puji Lestari. Ingkang mongko dadya punjering cinarita gumpalaning kondo ya mustikaning pawiwahan. Renengganing ageman tradisi trah kraton Surakarta hadining ngrat mimbuh gandhes luwes nyung ingkang cinandra dasaripun. Palarapan katon nela cendani dasaripun batu ewang ayu katon apa pas ireng meles katon anjang nestan sah awimbuh pantes. Renenggo acetunduk peneta wulan tumanggal den apit cetung kanan kiring lirpeksi jiwa-jiwa dasari pinato teruntuk kalian cunduk mentul. Kalau muntuk kenario lumaku katon mental mentul pindo astani kenyo ayu dasari kunde bunter asusuk malang semu penenetan dede sekarang melati kumalewer tumi beng ing jojo nirup sumribit katiping samirono mendo semu kongas ganda niru sajak ngambar ngambar amawangi. Semunipun saja membat margole menggang ing wari melewat dono katon sumunu sumunan agilar-gilar prasasat kadyo kencono binabar dini sunare netro katon anjamar kangena lupin ing sariru tansah limboh endai kang cinundro soyo dangu soyo gedelak tindaknya sampun tinoto lelenggan kan tinggono laras kang berdiri pun lelenggan piambaan kerebutan diri patasa kembaran. Thank you.
bagiyo kita wiratmo para gesi uga ganti kadherekan sederek Suwarno sederek Widodo ngentasi karyo pitungko dadiyo pamboyong ing kayu klebu Dewa Daru Jaya Daru engkang limrahipun serbat kembar mayang monggo uga ganti bapa. Kunjuk sadunge mertamu sinawung mateng ketawang ilir-ilir kaya sampun tanggap panjenenganipun para kadang-kadang ingkang wis pinilih ngemban siji bahan mengko dados sang duta wara lampah pamboyonging sarat sarana pinongko dajo jujang keping upacara adat wisudan panggi pun temanten kekali mangkono engkeng arupi kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru kang limrahipun sedebat kembar mayang kanthi satoto lumaksana marak ngabiyantoro wonten ngarsanipun para tamu engkang lumaksana mungge ngarsa mangkono to jejeripun pinangka dados sang purusa dikara ya sang manggalaning laku yen to kadulu semenipun dedeg pideksa pengamak prabata suta sembodo mringsem darang karya semenipun agal alit sampun boten wonten ingkang karempit senupun sampun minggah wonten ing indak-indakaning wis ma winangun lumebeng sakjroning wis marininggo wis meranata dumateng penderek kalih mangkon utawi jenenganipun sederek Suwarno punapa dene sederek Widodo sak sampunipun tinata sang purusa dikara Bapa Giyo Gita Wiratmo anjabel saracarana jejangkeping upacara wisudan panggih kang awujud kembar mayang saking papan dunung irung dan pihak sindure kembar mayang malah kaporo sampun kinalungake wonten ngersanipun penderek tinampi kanthi lambaran bingah sajroning manah mangkrata wau ingkang awujud kembar mayang sinamene samudana wontenipun kembar mayang para tamu kembar menika tegesipun padha mayang wis ngarane kang kalih-kalihipun dumati dumadi saking janur kuning ingkang sampun tinata rinakit dening para pinter mring budaya Jawa mengko pralambang murid temanten ing mangca gesangipun wonten ing alami beberane enggal tansah linambaran linambaran kembaring cipta kembaring rasa miwah kembaring karya sampun kaboyong semunipun menika saja angger giyek sem awrat perantini buatan rinoso jurni penggali namun kewala jurni nolotan sanglu cito mugiyo sedaya kolowau sakdip ton datusakan labu labetiro gini rosamnya lelumban wontening alaming madi sang purusa digoro yo sang manggolo laku Bapa Giyo Gita Wiratmo
karena kembar mayang sampun kaboyong daya-daya cecolo tinuntun kanthi arisarto handaraga lumaksana marang abiyantara pangersani pertamu semenipun sajak sedhakep ngapur rancang astane semutu mungkul ing madono nyelbut bobo giyo mangkono sak marga-marga nggenipun angin tasih karya kaya sinambya meminta pangersanipun Gusti kang Maha Kawasa mugi tansah kalis ing rubedane ring sambikala sak marga-marga lampah nyoh saya dangu kau tamani romko saya milanguni dupi sinawang sansoyo cedak sansoyo ceto tur malelo kicateng podo gini rojo mangkah saya dangu saya genelak madal pasilan saking kesemu wini sudan arsono jeng montere sono tinantu yosa sono busanani pun sirat mojo temanten jalu protamu saestu sampun boten kawis tinggal saking wis mau pawiwahan panjenenganipun para koring kang wis beniji ngemban wis pinangka dadya duta para lampah dalah pamboyongipun sarat sarana jejangkeping upacara adat wisudan panggih kang awujud kembar mayang sak mangke sampun lumebeng sajroning wis mau busana Bapa Giyo Gita Wiratma daya-daya cecala Sang Rajendra Muda Binagus Heri Setiawan ingkang tasih kadherekaken dening Gotra Kulawangsa lumebet sajroning wisma winisudan saderengipun kawis tinggal rawuh pertamu ngaturi pirsa Bapa Bayan Sugianto kula dherekaken jumeneng ing ayun kanthi jinajaran Bapak Kasino kalian Bapak Sugimin abenajeng kalian nyebut Bapak Bayan Dukimin uga pun jajari dene para kula wangsa mungkin dadosaken kawigatosan dumateng para paraga ingkang sampun kasebat ing inggil putra temanten ngene rasa lumebeng sajroning wisma pawiwahan mangkana sak marga-marga tansah dono asmara ya asmara dono keparingipun mahargi yo lumarapipun temanten jalu Kalong mati bregas
Sarjana tembene kang amulat temah loro asmara. Bapak Bayan, semoga ngedereke jemeneng. Keluarga kali aja jari jemeneng panjenengan monggo. Saking pertamu berolenggah kagung putri kawis tinggal sampun tinoto sak jeruning wisma pamibahan mangkono sang rajin dero mudo sang binaku seheri setiawan ingkang pinongko datiuk musti kaning pamibahan tetwanggo pinilih nyebut Bapak Bayan Tukimim sampun siogo jinajaran poruk luwongso semonggo sasono pangandiko pasrahipun ingkang putrot manten jalu ingkang datan kantun mangke wujud sarat sarono jejangkeping tiang polokraman semoga nun semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajamin amma. Para sepuh, para pembunden ingkang ngeten, para bapak, para ibu, para usir mati, langkung-langkung, para pangemban, pangbating projo ingkang dados pandang pandami kaludase ingkang menulyo, resupenyanipun bapak para rahmat sakwarga ingkang kinurmatan. Ing mriki kula pinangka sulih sarya utawi duto saroyo sanipun Adimas Senen Hadi Suprapto kinen matur menapa menggah keprawipun suan wontening injang siang menika sederekipun matur sumangga sareng-sareng njukan rasa syukur wonten setala bu pilih kanthi rahmat hidayah inayah sarta kesehatan kula sak datageng Senen Hadi Supraptan saged marak sowan kanthi wilujeng boten wonten alakan setunggal menopo. Salam selawat mugi kunjuk sunangita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita kepratipun mangke wonten ing yaumul kiamat. Bapak Ibu para sedherek ingkang ngrumati panjenenganipun Bapak Parahmat ingkang siang menika pinangka sedherekipun Bapak Sugianto. Suwan kula sabayat ing sepindah ngaturaken salam taklim mugi kunjuk janipun Bapak Parahmat kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jakapa kalih kawula kinen masrahaken pun anak kula Bagus Heri Setiawan mugi kajatuh krama panjenipun putra inenun Bapak Parno Rahmat ingkang sesilih Iis mugi ingsang menika putra teman kalih winisuda kanita tadat putra wonten ing Gabus pramila kula sawan sak bayat nderekaken pun pinangeten agung pun Bagus Heri Setiawan mugi kajatuh krama pikantuk pranipun putri Bapak Parnamat ingkang sesilih Roro Ayu Iis. Ing sajemeng ketiga sowan kula saking tunjungan ngantos Gabus Wetan dipun sanesipun Adimas Senen Hadi Suprapto ngaturaken salak sarkining rabi mugi katampi menyanipun Bapak Parno Rahmat ingkang pinangka sedherekipun ing salajengipun mbok bilih sowan kula sabayat kirang subuh sito boten nuju prana dumateng para-para warga Gabus Wetan kula ingkang pun sepuhaken nyuwun agunging samudra pangaksami ing salajengipun mbok bilih mangke sampun paripuranipun paning semenika kula sabayat lajeng nyuwun pamit ugi nyuwun doa dhumateng nyanipun para
sepuh langkung lamunipun Bapak Parahmat. Mugi-mugi lampah kula saking gabus wetan ngantos padukuan tunjungan Desa Bedoro mboten wonten pambengan menapa-menapa. Sedah malih mbok bilih sowan kula sedanipun mboten nuju prana. Dumateng para warga gabus wetan kula ingkang tindakipun sepuhaken nyuwun agunging samudra pangsami. Ingkang pusawan kasembataning sedaya kawula aturaken denipun Bapak Sugianto. Makaten bilatik daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu para lenggah kakung putri kanthi atur panuwun tanpa pepinden mbok bilih panjenenganipun Bapak Bayan Tukimin ingkang sampun kanthi tarwaca cetha wijang gamblang aturipun masrahaken ingkang putra temanten jaluh pun Bagus Heri Setiawan menika datan kantun uga kinanten wujudipun syarat sarana jejangkeping tiyang palakraman mangke badhe tinampi wonten ngersanipun ingkang mangkugati parandene Sulis Sariro saking ingkang mangkugati Bapak Bayan Sugianto semoga pun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Katur menjadipun para sesepuh, pini sepuh saka sepuan. Ingkang kita bekteni Bapak Ibu pangemban pangebating praja satriya negari ingkang dados songsong kalawase pantes berbudi dharma ingkang tahat sinudarsana. Bapak Ibu para rawuh, para tamu sedayan pun kakung saha putri ingkang pantes pikantuk ing pakurmapan. Wabil khusus yanipun Bapak Bayan Tukimin ingkang minangka silih salira yanipun Bapak Hadi Suprapto sekalian Ibu ingkang pilenggah wonten ing padukuan tunjungan Desa Bedoro Kecamatan Sambu Macan Kabupaten Sragen Asri. Sedayanipun kakung saha putri sak pendherekipun ingkang kita bekteni kita hormati. Lumeber kadang werda taruna muda ugi kadang pengrawit jangkep sak seniwatinipun ingkang kita hormati ugi. Keparenga kawula sumelok hati sawetawis awis saking minangkani pambudhitipun kadang kula nem Adimas Parno Rahmat sekalian Mbak Yu Warsiti. Wonten ing ngari kalenggah nika mboten kepareng matur atur panampi pasrah saking janipun Bapak Hadi Suprapto lumantar Al-Mukarom Bapak Bayan Tukimin kula piniji pinatah karti ingkang minangka talangi ngatur. Saderengipun kula matur monggo kita wangsuli malih ngunjukaken syukur alhamdulillah. Kunjuk ngerso dalam Allah Subhanahu wa taala wonten ing kalodhangan siang menika tasih kepareng paring kanikmatan dhateng kita sami sehingga tasih kepareng anglajengaken menggah pawiwahan para prasajan wonten ing rikalengan menika. Salajengipun Adimas Parno Rahmat sekalian ngaturaken sugeng rawuh mliginipun Bapak Hadi Suprapto sagutrah kulawangsa pangombyong temanten jalu ingkang saking tunjungan Bedoro Sambu Macan Sragen. Nomor kalihipun atur salam taklim kawula tampi kanthi syukur ing penggalih. Mangke badhe kula aturaken Adimas Parno Rahmat sekalian minggahipun dateng kulawangsa baraya ageng wonten laladan gabus wetan gabus ngrampal Sragen. Ugi kosa wangsulipun ugi salam taklim saking janipun Adimas Parno Rahmat sekalian. Mugi katur janipun Bapak Hadi Suprapto sekalian minggahipun dateng pangombyong temanten jalu kanthi wasilah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene jangkep nomor 3 nipun atur pasah ninggih temanten jalu Bagus Heri Setiawan kawula tampi kanthi suka renang penggalih kanthi tangan kekalih mangke badhe kawiwaha manut satataning adat widi-widono ing kertas jenengkar wonten padhekahan gabus wetan gabus kerampal Sragen kalian putra istrinipun kadang kula nem Adimas Parno Rahmat sekalian ingkang sesirih rayu Iis Puji Lestari. Mugi Bapak Ibu langkung-langkung yanipun Bapak Hadi Suprapto sekalian nggabung dhateng pangombyong keparenga anjenengi
Angestreni anggene pun badhe manggihaken riyat mojo temanten sarimbit. Nyuwun dongolan pangestu mugi-mugi lumampahing dhawuhing riyat mojo temanten tansah manggih ing kawulujengan. Salajengipun dumateng para pangombyong keparenga lenggah wonten ing papan ingkang sampun kasediaken kanthi sekeca mardikan penggalih ngantos sak paripurnanipun pargian prasajan wonten ing ari kalenggah nika. Dening atur abon-abon minangka jangkepi salake rabi Boga Wastra menapa dening Erdono Aji sedaya peparing saking njenipun Bapak Adi Suprapto sekalian kawula tampi kanthi syukur ngangge penggalih aturakan panuwun ingkang tanpa pami sih wilasanipun Bapak Adi Suprapto tumanduk njenipun Adi Mas Parno Rahmat sekalian mugi-mugi saged angetengaken anggenipun Ami Waha Putra Margyo Siwi Ngentas Pitulus putri kenyonipun wonten ing rikalenggah menika janipun mboten saged atur piwales namung nyumanggaaken ring Gusti Ngemur Bengkrat mugi-mugi sih kadarman saking janipun Bapak Adi Suprapto sekalian dados amal ingkang sae tundhonipun pikantuk liru ingkang satraju kalih peparingipun. Salajengipun mbok bilih mangke purna pargian janipun Bapak Adi Suprapto sekalian minggahipun dateng pangombyong ngersakaken lumengser bari kundur wonten dalempun sowang-sowang namung janipun Adi Mas Parno Rahmat sekalian ingkang tasih anglajengaken suka mono suka ngatas malke dalu jatosipun tasih dipun gondeli namung hawis saking kepentingan sanes ingkang boten saged katilaraken tundhonipun janipun Bapak Adi Suprapto sekalian minggahipun dateng para panangkaring temanten saking tunjungan Bedoro ngersakaken kundur boten sanes Adi Mas Parno Rahmat sekalian minggahipun dateng Gutrah Kulawangsa saketipun namung ngedherekaken sugeng kundur mugi-mugi bidalipun Bapak Hadi Suprapto sak rombongan saking wisma pargian dumugi dalem sowang-sowang tansah manggih ing kawulajengan. Semantun ugi nyuwun dumugalan pangestu mugi-mugi anggenipun tansah nglajengaken suka mono suka yenipun Adi Mas Parno Rahmat sekalian tansah manggih kawilujengan. Mekaten para lenggah para rawuh atur kawula ingkang minangka taling ngatur Adi Mas Parno Rahmat sekalian mbok bilih anggen kula matur kirang meranani penggalih awis saking kirang sesepan sepeting pemanggih kawula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Wallahu muwaffiq ilaihi wa muhtariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Para tamu para lenggah kagem putri kadiranja keruntu terhayu yang sarawi ginayu menikolong tinampen putra temanten jalu dini Redono Aji kelem jelbut Bapak Bayan Tukimin sampun katur tinampi jelbut Bapak Bayan Sugianto Ibu Dewi secolo penjenain pun ingkang mengugati moro genyaket sakwetawis wontene sasana long tinampen sedianipun karsanipun sineksenan dini poro kawulo dasih saking laladan tunjungan Bedoro Samu Macan Sregin pilih kadaraman aji menika saestu-estu sampun tinampi wonten ngersanipun Bapak Parno Rahmat Bedu kalian Ibu Warsiti saestu para tamu sedaya tinampi kanthi bingah jroning mana namung kasemanggaken wonten ngersanipun ingkang Maha Mirah mugi kadaraman aji menika tansah pikantuk imbalan ingkang murwat prastawa ingkang langkung wigati wujudipun upacara adat widi widono ya panggi penemanten Ibu Dewi Putri Suparni mangke kepareng meranata miwah meraniti saken dene para tamu sedayanipun najan to cekap sinambi lenggahan panjenengan kula dherekaken jumurung donga lan pangestu lancaran kodhok ngorekipun sareng-sareng kalian kadang-kadang marati budaya kadang kunjuk sagungi meratamu para lenggah kagung putri Sri Bomber yang kehormatan sederek ingkang asto kembar mayang ingkang sisih kiring monggo binarak lumebet pinangka dados pangantining putra temanten putri kinodrat saking ngersanipun Gusti ingkang acarya jagat yo pinesti kang kaesti kadya dadya ingkang sinedhi
menika to prasto ingkang langkung wigati wujudipun upacara adat widiwidana ingkang seneng ker wonten ing ladan Gabus Wetan, wujudipun upacara temu upacara panggihipun temanten kekalih. Panjenenganipun Ibu Dewi Putri Suparni pinangka dadya juru pangarengga busana kaya sampun pranata samudana ingkang pinangka dadya sarat sarana upacara dhauping temanten. Sasmitan mring Nimas Ayuroro Iis Puji Lestari mandhap saking pasangan alugung sampunipun sajakan jengku kanthi ngangklungaken jangga nguncupaken asta pratandha garwa menika bekti sungkem wonten kersanipun ingkang raka pun dados Heri Setiawan. Ngangklungaken jangga tansah amulat wontenipun Sekar Triwarna ingkang kumambang kambang jroning bokor kencana. Mongko wadahing kembang staman uga wontenipun antigo petak sawiji ingkang sedaya kala wau naming dadya sarat sarana jejangkeping upacara diwidana ya wujudipun upacara panggihipun temanten kekalih. Wontenipun upacara temu ya upacara panggih menika kala wau estunipun pangudi gambuing penggalih. Bilih penggalipun temanten kekalih menika wiwit dinten menika sampun gumolong lan nyawiji kanthi manunggalake tekad, kanthi manunggalake nala, manunggalake karso, sareng-sareng samya mecaki garising pepesten gebyur wonten ing samudraning bebranegi. Umyat gedhira anjengku daya jumeneng kanthi tatap padana abenajeng sang juru busana mranata astane temanten sinambya tetanggepan sajak wis umat-umat umak-umi latinira Ibu Dewi Putri Suparni pinungko dadya juru rias najan to sinawang menika tasih mudha kaumuranira parandene krana piniji pinangka dadya juru busana ngiras pantes pujangganing Jawi mila meminta wonten ngersanipun Gusti mugia tumurining wahyu jodho menika saged tinampi dening titah sajuga Heri Setiawan sawiji Nimas Ayu Roro Iis Puji Lestari ingkang lumeberipun pikantuk donga pangestuning para tamu prolenggah sami mugia nginipun nampi wahyuni jodho mangke sageto tumekan kaken-kaken lan ninen-ninen kinudang kudang bangkit mandiring pribadi jajar semanding pinangka dadya pasangan aluhung mangke badhe sinkepan sindur kang warni abrit miwah petak badhe tinuntun ingkang rama menapa dening ingkang ibu laresmaya datang saronton nderek mangayu bagya kadang. Sampun senekaken ngeluhung upacara bobot timbang tetimbangan Ibu Dewi marang kang putra pinangku ingkang rama wonten ing ampeyaning kanan lan kiring mangke ibu lelenggan wonten ing ajeng pasersenipun para tamu sedayanipun ingkang saged hamirsani anggenipun netepi darmaning tiyang sepuh boten nilar seni budaya Jawi cakrik Kraton Surakarta Hadiningrat. Kang putra sampun wonten pepangkonira dipun timbang bobot bibit-bibitipun parandene sedaya sami boten wonten dentenipun.
bilih panjenenganipun Bapa Parno Rahmat Ibu Warsiti ngene pun netepi darmane tiyang sepuh mboten badhe mban sidhe lan mboten badhe mban siladan. Kacar kucur Mbak Dewi monggo wujudipun mangke asok guna kaya kalajengan kenek mikrobungan obor sewu bulangan munjuk tirta wengi sedaya sinengkaken wonten sama aluho yo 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 kacar kucur wujudipun asok guna kaya sampun katindakaken guna kaya sampun tinampi kang rama ibu karsanipun sinimpet wonten ing sentong tengah dene wontenipun kerobongan mangke obor sewu sinulut dene wontenipun titi laksana kembul bujana Andrawina dareca dulangan tasih wontenipun munjuk tirta kening mangke ibu dewi kepareng meraniti saken. Para tamu, para lenggah kagung putri, mbok bilih karono nugroho saking ngersanipun Gusti Maha Kawasa karono donga pangestu panjenengan lampahan upacara panggihipun temanten wit purwa madya wusananipun tansah manggih yuwana kanthi katitik samangke sampun senengkakan ngaluhung menika kala wau sampun indak kedupacara bobot timbang tetimbangan wontenipun kacar kucur wujudipun asok guna kaya dene sak mangke wontenipun kerobongan menika obor sewu sampun sinulut madang wisma pawiwahan dene mangke tasih wontenipun kembul bujana Andrawina dahar reca dulang-dulangan sabibaripun lampahan upacara dulangan mangke ngunjuk toya wening namung ibu dewi ingkang kepareng meraniti saken dene wonten siang menika Bapak Wito Winarso kalian ingkang garwa
sepisan malih Bapak Wito Winarso kalian ingkang garwa kepareng linggar saking sono Palenggahan, monggo panjenengan kula dherekaken nyuwun dipalilah wonten ngersanipun ingkang menggugati badhe hangentasi karya meranitisaken rawuhipun Besan Sutresna. Monggo panjenenganipun Bapak Wito Winarso sekalian. Genipun ngentasi karya pinangka dadya duta loro lampah meranitisaken Besan Sarimbit menika mangke badhe kapahargya sareng-sareng kalian Kadang Mardi Budaya menika kala wejumbuh kalian panyuwunipun pangkur lomba larasipun slendro kang garap wonten ing Manyura ben rodok dhuwur. Jebule padhe tak kiti jenthi ta. Lah asmane ning kene ta eneng lak kiti. Cari. Panggorwi lomba Allah galak cantri esendro padat manyuro muka dati sarono manung galahir terusin batin terus maju tanpa mundur patulan jenenge Bapak Wito Winarso kalian keng ibu menika sampun madal pasilan badhe pranitisaken Besan Sarimbit anggenipun kepareng mertuwi rawuh. Monggo Bapak Wito Winarso kalian ibu. Tong mati amang lambang tan pahokara Pangkorwi romo lomba Allah galak cakring eslendro padat manyuro muga dadi sarana manunggal lahir terusing katin terus maju tanpa mundur patulan pangkur. Sing sayo sing rupo Pangkorwira malamba Allah galak cangkring eslendro padat manyuro muga dadi sarana manunggal lahir terusin batin terus maju tanpa mundur patulan pangkur. Ibu Dewi besanipun sampun pinarak lumebet monggo jupeng wonten sang ngandhaping karo Pagung nampi rawuhipun lomba halak galak cakri eslendro padat manyuro muga dadi sarana
terus maju tanpa mundur patut lan pambuh. Bapak Wito Winarso kali ibu sawise tinampi monggo njenengan kladherekne lenggan malih. Ya. Besan sarimbit sampun tinata lelenggahan para tamu. Ing sak mangkiyo panjenenganipun Bapak Wito Winarso kalian ingkang nyonyah menika sampun ngintasi karya sajak lulus Raharjo wit purwa madya wusananipun samangke badhe lelenggan malih wonten ing palengganing aluhung monggo dekak bareng ya mangkate lah dampyak-dampyak apik men leh bareng mulih kok pegatan ning prapatan ora oh lah dicet-cet putu layak sik-sikan. Saking pertamu besan saribet sampun tinata lelenggahan mangke temanten badhe nyuwun tambahing donga pangestu wonten kersane rama ibu mestinipun kanthi ngaturaken sembah pangabekta sungkem karsanipun rancak runtut mangke temanten nggenipun sungkem mering kersane rama ibu ponang duwung badhe kalolos rumiyin sedaya kala wau ingkang kepareng nawung kridha pun Bapak Suparto. Sebisa menawi Bapak Suparto nyangkul jejiban ingkang edi endana luhung badhe anglolos sifat kandhinipun sirat mojo temanten jalu kang arupi ponang keris. Rancak nuntut Ibu Dewi mangke pranata sungkem temanten pirengersang Rama ibu mugi tansah pikantuk pamujining para tamu ingkang samnya andulu kadang menggi. Kunjuk sagenging pertamu para lenggah kakung putri sedupa mring pakurmatan sampun humnyat saking sono palenggahan panjenenganipun Bapa Suparto dasare ringgane ngageman ingkang sarwa edi endah lan luhung wujud ageman tradisi mangkono kejawen jangkep cangkripun trah kraton Surakarta hadiningrat tansah wimbuh ngengrengipun ingkang cinandra Bapa Suparto dasar alon alon tindaknya semunipun sajak ngematakan wiramaning gamelan ingkang sampun tinabuh kicating padha ngene raja mangkah mangkono kaya-kaya sampun prapta papan ingkang sinedhil semu mangu-mangu krana ngungun endah edining wis mung ing katon rinenggo renggo kanthi sasmitane sang juru busana ponang duwung keparnipun kalolos kanthi linambaran raos bingah jroning manah mila alus lan tulus kapondhong sawetara sasampunipun ponang duwung kalolos Ibu Dewi sampun mranata mring temanten murih temanten mangkana canela dipun lepas sawetawis dene sak sampunipun linepas canelo ing mangkyo dimen renteng-renteng reruntungan mandhap saking sasana kursi rinenggo
morogi marak sowan wonten kersanipun ingkang rama punapa dene ingkang ibu semur pepeh tindake gandengan asto renteng reruntungan pindane kadya kama jaya kama ratih ingkang tansah andhen lono sinawang wonten sajroning layar kaca kadulu wonten sajroning televisi lumantar video syuting dien menika pratamu temanten kadya sampun andodok doprok semunipun saja anak kok dedeng pulang ngangklong akan jonggo ngucupakan asto pratondo putra menika ngabekta sungkem wonten kersanipun ibu romo najang to ginedong jroning nolo mangandika mekaten duh ibu kulo kepareng marak sowan ibu pun genduk iis puji lestari kulo sampun ngantik yang ngeroko ibu pun bagus Heri Setiawan sowan wonten kersanipun romo ibu kapisan kang putra ngaturaken sembah pangabekta sungkem mugi tansah tinampi ya ibu rama dene jroning sungkem ingkang putra wonten ngarsa panjenengan menika mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang agung kalamun to kang putra tansah gadhah lepat lan luput rama ibu dene kaping kalihipun mawantu-wantu nyuwun tambahing donga pangestu mugi kang putra anggen gesang pring alaming bebrayan enggal ing mangya tansah manggahaken gesang ingkang kalersan manggahaken gesang ingkang kabagjan lan kamulyan wedunya tepakaning delahan rama ibu duh ngir putraku bocah manis genduk iis bocah bagus toleheri iya ngir rama ibu wis nampa apa kang dadi kekarepanmu yung nggih ramung pangestu ning rama ibu iki tampan ana ngono duh rama ibu kasinggihan rama ibu mung netepi darmane wong atuwa kok yung nggih netepi jejere tiyang sepuh kamangka tiyang sepuh mangkono pas lan pantes kalamun to tansah paring pangapura marang sakabeng lepat lan luput ing senandang dene ingkang putra jejering rama ibu pas lan pantes kalamun to ngawuningani kang putra menika sampun urip sesarengan mancik pring alam madya mangkono rina kalamun wengi tansah meminta maring ngersaning yang maha nasa mugi kang putra gesangipun mangke gesang ingkang tansah manggihaken kamulyan wit donya temekaning delahan para tamu sak mangke kang putra sampun sowan wonten ngersanipun Bapak Adi Suprapto kalian Ibu Sukinem yang to kadulu anggenipun sungkem kang putra menika mboten beneh kalian nalikane sungkem wonten ngersanipun Bapak Parno Rahmat sekalian menika meratandani jejering putra gesang pring alam madya mangke mboten badhe ban sindil lan mboten badhe ban seladan mboten badhe bedak-bedakake pundi to wau rama ibu ingkang serbat mara sepuh parandene kalih-kalihipun mangke karengkuh kadya tiyang sepuh piyambak ing Ibu Dewi mbok beli pangagemeng ali-ali gelang kalung diwang ibu monggo menika tinata wonten sono winangun sak sampunipun ponang duwung menika dipun agem monggo Bapak Suparto ponang duwung dipun agemaken malih monggo mengke katemben nindakaken pangagemeng ali-ali gelang kalung diwang lan sapanunggaling Oh, yeah.
Tamu temanten jadi pun ngaras podo sung kembar ngeresan ngeromo ibu kalampan ganti rancak lan runtut sak mangkio sampun semanding wonten ing sono aluhung menika sinawang wonten sak jroning televisi lumantar video syuting dian lampan upacara pangageming ali-ali gelang kalung giwang mbok pilih wonten sedayanipun kapratitisaken tetrangga peniji najan tinata uga sang juru busana Ibu Dewi Putri Suparni Grogol Karangudi Ngrampal Sragen Asri sedaya ing manca kalampan kanthi rancak sinamya angrantu purnaning lampan upacara menika mbok pilih bapak ibu mangke sampun pangeston foto kalian temanten ngaturi pirsa keluarga saking tunjungan Bedoro Samung Macan Sregep pakurmatan tetwanggo pinilih bapak Bayan Tukimin kalian ingkang ibu kula dherekaken foto. Sak sampunipun Bapak Bayan mengke golek silian iki nggih entuk Pak. Nggih, mengke ngambil Mbak Tini nggih sedelok menjak foto men entuk. Angger boten dikirim karo ibu menae mengke. Ala sak nyuwane foto kira wene lah ngaten. Lajeng mengke Bapak Midi sekalian. Lajeng Bapak Sugiman sekalian. Bapak Suwarno sekalian. Bapak Parji sekalian. Bapak Sarman sekalian, Bapak Asnawi sekalian, Mas Sutris saking Natan sekalian, Mbah Karto Giono sekalian, Mbok Di Suli saking Natan sekalian, Mbok Di Sariah saking Boto, Pak Di Pardi Karanganyar, lajeng Mbah Tu, ini maksudnya Mbah Setu ya nih, Mbah Tu Beluk. Mangga lajeng Bapak Sukir sekalian. Kula dherekaken mangke sak sampunipun Rama Ibu menika purna foto-foto panjenengan laju kewala pangeston kalian temanten karsanipun sedaya kalampan kanthi rancak lan runtut. Para tamu para lenggah kakung putri ingkang sinubeng bareng pakhormatan. Mbok pilih foto keluarga saat itu namun kalau dereken wonten kersa panjenengan among rawuhipun ingkang agemanipun kejawen rumiyin nganti nyonyahipun dewi-dewi nggih kula dereken foto kalian temanten sarimbit dene pepunden kula jenenganipun songsong agung laladan gabus ngrampal sregen ingkang limrahipun serbat bapa lurah menika Bapak Lurah Sumarwanto STP jinajaran Bapak Paidi kalian Bapak Ngatimin Mangayu Bagio menggah rawuhipun para tamu para lenggah kakung putri wonten ing sasana ingkang piniji monggo jumeneng kanthi jinajaran priagung-priagung yang sampun kula sebat nginggil serpekipun kadang margiyo tindake Bapak Lurah. Bapak Paidi kalian Bapak Ngatimin Oh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuriddunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'il mursalin wa 'ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para sesepuh, para wini sepuh, soho aji sepuh, miwah kasepuhan. Ingkang satuhu sampun poneng pamawas lebdo yang betutur keblati panembah ingkang pantes pinundi miwah kina bektet. Wonten ngarsanipun para alim ulama, para kiai, haji, hajah, ustad, ustadah, monggo kinariya panuntun kiblate panembah ingkang satuhu luhuring budi. Wonten ngarsanipun para pangemban pangbating praja satriyane negari, monggo kinariya pandam pandame klodase ingkang pantes katuran sagunging kinurmatan. Para tamu, para rawuh, para lenggah, kakung suwawana putri kadhat kalinggo murdaning akrami, linangkung damyanipun Bapak Adi Suprapto, Ibu Suginem, keluarga Gutrah Klewangsa, pangarak pangombyong temanten kakung ingkang kula hormati, para kadang werda mudha tumaruna ingkang pantes sinudarsana ingkang tansah katresnani, ugi kula banggaaken. Kanthi pepayung budi rahayu saha ngajokaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti, mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kawula. Amit pasang aliman tapi mugi tinebihna ing laduni miyang tulak sari dene kawula maramangarsa anggem pil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katamben pamangandikan nggih awit kula meradopo piniji kinarya silih sarira talangatur rambatane basa ingkang hamugati nun inggih mbiyenipun Bapak Parno Rahmat Ibu Warsiti sekalian. Kula mriki kepareng matur kinen ngaturaken menggawe gatos sing gati katin sedya siang rikalenggahan punika. Saderipun lajeng matur sumangga nun sesarengan manunggu pujo miwah puji syukur alhamdulillah wonten ngayunani Gusti ingkang merbeng dumadi nggih awit kanthi limpahan rahmatipun ingkang arepi kasalarasan kawilujengan punawa dene kabagas warasan ingkang tansah tumanduk wonten panjenengan telasan kawula menggah siang ringkal punika panjenengan telasan kawula tasih saged rawuh makem pasaturahim nuhoni punapa yang dados panyuwun panjenenganipun Bapak Ibu Parno Rahmat sekalian saperluang estreni sohanjenengi miwah paring donga pamuji anggenipun hamku karya wonten ing siang punika kanthi wilujeng boten wonten aral satunggal punapa punapa. Para tamu, para rawuh, para lenggah, kakung miwah putri ingkang kula hormati menggah purwakaning ngatur saking biyanipun Bapak Ibu Parno Rahmat sekalian biyanipun wonten madyani suka rikanggan siang punika ngambali atur ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh sagunging para tamu sedyanipun sinar ngaturaken raos panuwun ingkang tanpa pepindhan suka bingai manah ngantos mboten saged rinumpaka ing ukara menggah kerahuan panjenengan sedaya ingkang salajengipun mugi sekecana pinaring palenggahan kanthi sukaranane penggalih ngantos dumugi paripurnane bagan prasajan siang punika. Kaping kalihipun menggawi kato sing gati gatin sedaya siang punika kula pitados bilih-bilihan sami sampun ngawuningani ingkang lumantar serah sedahan kintokoworo punapa dene jawilan ingkang sampun panjenengan tampi sahabat tas wedal hananging mriki kepareng kula ngambali malih bilih mbiyenipun Bapak Ibu Parno Rahmat sekalian kepareng hanatepi dharmaning asepuh
Gemeniko amiwa putro, merga siwi ngentas pitulus kenyo putrinipun, ingkang sesilih, Roro Ayu Iis Puji Lestari, ingkang jinatur kami, kalian Bagus Heri Setiawan, Atmojo Kakung Sambyanipun, Bapak Adi Suprapto, Ibu Suginem, ingkang bidalem saking Duku Tunjungan, RT Setunggal, Desa Bedoro, Kecamatan Sambung Macan, Wewengkon Kabupaten Sragen. Menggajap kabul miturut satasaning agami sonegari kalaksanan rikala dinten Selasa katiti Suryo 18 April Warsa kalih 17 mapan wonten kantor urusan agama Kecamatan Krampal. Menggah siang dinten menika dinten Kamis Kliwon katiti Suryo kaping 12 April Warsa kalih 17 wanci tabus dosa kawisuda panggih miturut satataning adat widiwidono ingkang asil lumampah wonten dukuh Gabus Wetan Desa Gabus Kecamatan Krampal Kabupaten Sragen kanthi wilujeng boten wonten aral satunggal punapa-punapa ingkang punika mbiyenipun Bapak Ibu Parno Rahmat sekalian mawantu-wantu panipun wonten ngersatika sami mugi wonten suka lilane penggalih kersa paring jurung pujiastawa pujastuti dumateng temanten sarimbit anggenipun badhe lelomban gebyur wonten madyaning bebrayan agung mugi tansah atur runtut reruntungan kadya mimilan mintuna ngantos kaken-kaken lan inen-inen manggih bagya mulya ingkang sinedya rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti inggal pinaringan pituwasing patambiyatan momong putra kanthi prajanjen brayat rinancang para tamu para rawuh para lenggah kakung wiwah putri ingkang kula hormati kelajenganipun mbak bleh mriki mbiyenipun bapak ibu Parno Rahmat keluarga Gutrah Kulawangsa kanthi lumantar para kadang werda mudha tumaruna sampun kepareng atur pakurmatan ingkang arepi atur sinugata unjukan nyamean ponedaharan ingkang sampun satoto wonten ngarsa ndika sami punapa dene ingkang dereng katur mugi kersa kasuwun anggrahabi kanthi suka renane penggalih mbok bilih wonten kekiranganipun piyanipun nyuwun tringsih samudra pangaksami menggah kelasanipun pahargan prasajan siang punika saged kalampahan nggih awit pikantuk pambiyantunipun para sanas derek kadang kadian pawawitro tonggo tepalih menapa dene para tamu sedayanipun ingkang sampun kepareng asung pisumbang ingkang awujud punapa kemawon ingkang sanyoto saged damal kemayaranipun biyanipun Bapak Ibu Parno Rahmat warga anggenipun gati siang punika ingkang punika biyanipun Bapak Ibu Parno Rahmat warga Gutrah Kulawangsa ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi amal sih kadarman panjenengan wau dadosna amal kasahenan sopi kantuk leliru mewah bebingah ingkang malimpah-limpah saking Allah Subhanahu wa taala ingkang kelajenganipun mbak bilih sinasa kelainipun pahargan prasajan siang punika hanamung kanthi prasajan saha kathah kekiranganipun hananging dening mbiyenipun Bapak Ibu Parno Rahmat keluarga Gutrah Kulawangsa dangu saderengipun sampun rinancang rinacik punapa dene satata murih dumugi tuwuh damel boten wonten kekirangan samudayanipun hananging dumugi madyani pahargan prasajan siang punika mbiyenipun pitados tasih kathah kekiranganipun langkung-langkung anggenipun mapan pelenggahan punapa dene atur bojo saha krami ingkang kirang nuju prana menggah raos pangalas sedaya estu mriki mbiyenipun Bapak Ibu Parno Rahmat keluarga Gutrah Kulawangsa mawantu-wantu nyuwun tringsih samudra pangaksami para tamu para rawuh para lenggah kakung swawana putri kadhat kalingga murdaning akrami menggah kagem arum regenge pasuman wonten ing siang rikalenggan punika biyenipun Bapak Ibu Parno Rahmat warga Gutrah Kulawangsa atur libur wonten ngersa ndika sami ingkang arupi
Langan Beksan Tayub ingkang badhe kaeringan pajuan kerawitan Mardi Budoyo ingkang mijil saking Dukuh Karang Desa Denanyar Kecamatan Tangen Wewengkon Kabupaten Sragen ing pangajap muga mangke saged ndadosna sukan penggalih dumateng sagunging para tamu sedayanipun. Ingkang punika mbiyenipun Bapak Ibu Parno Rahmat warga Gutrah Kulawangsa mawantu-wantu panipun wonten ngersa antika sami. Mugia kersa angges training ngantos dumugi paripurnane bagan prasajan siang punika. Mekaten sesemanten para tamu para rawuh, para lenggah kakung mewah putri ingkang kula hormati ingkang saged kula matur kinarya talangatur rambatane basa sabiyenipun Bapak Ibu Parno Rahmat sekalian tertemtu kula matur wonten kekirangan kelepatan miwah cecer cewet kula ngatur langkung-langkung wonten gonyak ganyang wicara miwah kirang subasita ingkang sing leretor krami estu kula mawantu-wantu nyuwun tresih samudra pangaksami pepet puput pepuntone ngatur billahi taufik walidayah warido walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Matur sembah nuwun dumateng njenengan Bapak Lurah Sumarwanto STP ingin sampun kanthi ariran wicaksana dasar rereh lirih ruruh nuju prana aturipun nggih nyuwun kepareng mas mangayu bakya menggah rawuhipun para tamu sedayanipun kanthi jenak nikmat merunggan para tamu kula dherekaken sinambi dahar pasugatan ingkang sampun satata. Pak Kormatan Ugo, mangke njenengan Bapak Lurah Sumarwanto STP kalian geng ibu jemurung dongo pangestu foto kalian temanten datang kantor njenengan Bapak Bayan Sugianto kalian ingkang ibu kula dherekaken foto kalian temanten sarimbit poro keluarga malikinipun among rawuh ingkang agemanipun kejawen semoga menika nedeng-nedengipun lodang penjenengan nganting yang ibu kula dherekaken foto kalian temanten sarimbit Bapak Wito Winarso sekalian Bapak Karoto Winarso Bapak Sugimin Bapak Suparto Bapak Sarman Sariman Bapak Suwarno Bapak Paiti Ibu Narti Bapak Darno Bapak Widodo Bapak Ngatimin lajeng Bapak Ngatimin, Bapak Yagung, lajeng Bapak Joko Purnomo, Bapak Roni, Bapak Suwarno, Ibu Kasmi, Ibu Suki, Ibu Widya, lajeng Bapak Slamet Widodo, monggo menika tegese Pak Widodo menika Bapak Slamet Widodo. Enggalo kemawon mumpung temanten sakloron menika nedeng-nedengipun lodang panjenengan enggalo foto kalian temanten sarimbit. Para tamu para lenggah kakung putri karena sampun wonten jejawil tetwanggo pinilih bilih para kadang-kadang anggenipun ngedi ageman menika dereng purna keripik gedang keripik telo pakurmatan pakurmatan rumiyin wonten ing ngarsa panjenengan malihipun kutra keluarga panjenenganipun Bapak Adi Suprapto Ibu Sukinem saking Tunjungan Bedoro Sampung Macan Srekin Bapak Bayan Tugime ingkang dados tetungguling kula warga monggo dono swanten emasipun dumateng kula sakadang ingkang sampun kepareng sowan Bapak menika paguyuban karawitan Mardi Budaya pinih mangke purna panjenengan badhe dipun sugata wujudipun langen beksan tayub
ingkang makarya uga sareng-sareng kalian sound system unggulas. Menika kagunganipun jenengipun Dimas Parto ingkang mapan wonten ing Laren Gabus Ngrampal Sragen. Monggo Pak Bayan. Godhong kates menika gawe lega ngaten monggo. Sinambi lelenggan mboten bayang apa adaan isin tambah lenggah. Seru tak terimek ben karo lenggah nek ra nek mboten isin ngono. Monggo. Nggih, matur nuwun Mas Adi. Gandeng wis kesuwen. Mboten istilahnya pun mboten nyeping mek atah ya yo. Wakile. Alah. Alah, pun. Wakile Mbak Deni. Nggih, pun wakil mangke nek mangke sore kula sangoni nek pun nek pun mandhap. Are tak ngono malah didisiki ya Mbak Deni ya. Lah engko nek saiki dingeti wong akeh ya pekewu. Mengke sonten mawon nek pun mandhap kula sangoni. Jam 7. Mboten jam 4. Jam 4. Ngoten Pak Hadi, monggo Pak Hadi nih. Suwun niki sae. Nyuwun napa, Pak? Nah, lah lali sing dikersake napa. Pun kesuwen mboten jengdeng. Monggo sak kersane mawon oh. Kan jam yah keten niku penake napa ngoten mawon pun. Ngoten mawon. Nggih. Nah, monggo. Nggih. Matur suwun sae tuh, Mas Hadi. Nggih, nggih. Eh. Are tak rungokke swarane kaya leh. Amatir arang-arang mangkat. Monggo Mbak Tini. Nggih. Walaupun gratis mosok ra gelem. Aja mbuka to. Lah nyetak-nyetakno gratis bune. Genadi semayane jam sekawan ya Mas Kiyo ya. Lah nggih. Tenggubuk purun, Pak. Oh, diangkat ngoten gubuk, Pak. Lewat aku kelingan kupuk kae pian tangguleren hen cagak kebak tulisan warna kupok asmara biar kae mas biar kae tak kok amatir kurang gak tau nyekel men aja neng Kudus karo aja neng bantale ra ono klasane ya. Ketaman asmara. Lebokne Mas. Kupuk kae nyimpen wadhe. Nganti jebrene. Ora tak lalake. Kae kabar cerita kalo-kalo waya wangi nganti gagah trino ati ra amatir nek ngeten iki to ketara kandhane ketara kok aja turut madus aja turut demak aja turut jeporo kene iki nek wayah panen ku ya amatir wong arang-arang mangkat monggo pun lanjut masuk catatan sajroning ngerti kata luntur mas saya merangkali
Lasan sistem lagu ngenesi kandik loso kandikan ngenes mangga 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 kan mas yen li aku kelingan kupuk kae biyen tak golaran iya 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 tak kakapa tulisan halo soprene ora tak laleke kupo kae kebak crita wayawangi nganti gagah trina netin tatatan sak jroning ati tatan luntur mas saya merahati aku kowe dadi karwa kadang jenenipun Bapak Bayan pinangka dados tetunggiling keluarga agung saking laladan Tunjungan sampun mundi dawuh panjenengan sak kersa karsanipun leladi wonten kersanipun para tamu lumantar kadang-kadang kinasih maradi budaya menika gubuk asmara. Mugi kanthi lagun gubuk asmara nuju prana wiwujenak nikmat panjenengan sedayanipun. Mobile dereng cecolo diajeng suci rahayu pinangka subo manggolo. Nah, panjenenganipun Mas Warno menika let kula menika tegesipun leting kula. Nah, nalika jaman sekolah Mas Warno panjenengan lak dados sayangan kula maca patipun. Iya kene rerepen sik. Gak wani ya. Oh ya, wis yen ora wani kaya tiba bejo men suci rahayu mbok menawa sampun rampung anggenipun santun ageman. Nah, diajeng suci miyos ya wong ayu. Nah, sinambi yo nganti para kadang panekaring kirap
Saya menunggu satrio sakembaran punopo dinding poro putri Dumas. Diajeng suci mios pamedaring Joko Lodang pranyoto sasmito gaib kumelare kati jongko sapa wae kang anranti anto pitutuh yekti marmane Kesang Rahayu Yuwono Kang Niskolo Yuwono Kang Niskolo Tan Minger Keblateng Widi Pegat-pegat hanya gadkar saning kodrat sigra mangsa lumampanut wirama keter tambur bendene punya mungkong suling sesauran salompret punya nindi sikro mangsa lumampaan lut wirama para tamu mereka penjenengan ini pun diajeng suci rahayu diajeng suci rahayu rahayu suci saking leladan ngorombo mereka kondang kaloko mama eplonto makaryo pinilih kredo penungko dadyo subo manggolo muskaderaken gande alit-alit nopo dening para wanudya ingkang pinilih krida putri Dumas saya dangu saya laju lampahipun diajeng suci mangke tumuleo morogi para paraga tinoto den piyak kanthi sasmitan jemeneng tatapadana asung pakurmatan jengkare sang kalendregi Sang Sri Nata Harsa Jengkar Pyak Maharsa Kang Keping Buri Monggo Raden Jengkar saking sasana pinajeng Raden kanthi sasmitan ning sang subo manggolo Sriat Mojo temanten sarimbit pun Bagus Heri Setiawan
nganti garwane kini Mas Ayu Roro Iis Puji Lestari. Tuntun tresang subo manggolo marak ngabian doro konter ngeresani pun para tamu para lenggah kagung putri kadek-kadereken dene para kadang pangayap anglur selur andalidir anglur selur andalidir datan ana pedote padu ing pangrupaka pindane kadya semut ingkang lumaku wonten ing paselan aji dasar sajuru-juru lumaris tinoto runtut kalampun to senawang wimbuh patut sang subo manggolo putri sawit jirir gomri busono kang sarwe dilan peni mangkono diajeng suci rahayu kondang kaloko mae plonto gande alit najento alit alit kalampun to bejang dewasani pun badhe netepi jejering satrio satrio tomo kang tansah mangla krida mongko gula-guling kula argi dene wanudya cilik menik-menik bebasanipun dereng tedas geget jambe dereng tedas geget suruh parandene semenarte jane mencorong cahyane lamun to benjang dewasa bakal bangkit ngentasi karya sinebat dadya patah sakembaran patah meniko tetembunganing panuntun ing temanten murid temanten bisa asah asuh asih pratondo tindaknya temanten karena ini ngomong busono ingkang sarwa gomlebiar abyur mompir agilar-gilar tambah abyur mangkomo sinawong kelat lengket kenceng yang baku kukuh gegadingan asto datan bisa gini ingkang sarawut kinoro sosro dasaripun temanten ambil ke taman tersno sirapnya banyin ing Bathara Asmara ing sak mangkiu dipun emban, dipun ayap dene para putri Domas. Putri Domas, putri Ayu, Ayu ingkang katon gandhes, luwes katon kewes katon susila, susila patrapi. Dene mangkiyo, yenenipun bapa ibu mboten nderekaken ngantos pepengkeran, mangke badhe netepi pocor adat ingkang menastan bubak kawah. Mila sang menika anggenipun nderekaken kang putra badhe gantos ageman wekaten cekap wonten ing korening wisma pawiwahan Kewala. Ngawuningani para paraga ingkang kepareng nyamak tak kenubo rampe bubakan mangkono ing samangca mugi tansah samekta sawi gomring diri. Dene pujangganing jawi ingkang sampun pinilih mangkiyep jenenganipun Eyang Sumajaya. Dumateng jenengipun para paraga ingkang sampun kasebat mangkono mugi tanggap saking pengendali loro nujing wonten ing sasana bubak kawah. Bapak Parno Rahmat kali Ibu Warsiti, monggo pisan sutresna kinanthi lenggah wonten ing sasana bubakan karana sedaya sampun sumadyo wujud syarat sarana ingkang monggo dadya jejangkeping upacara bubakan. Sepisan wali Bapak Parno Rahmat kalian Ibu Warsiti monggo penjenengan kula dereken lenggahan wonten sasana bubakan. Bapak Adi Suprapto Ibu Suginem taneng kantun monggo kasuwun lenggah wonten sasana bubak kawah Eyang Sumajaya. Sasana wekdal namung kesemanggaken wonten kersa penjenengan Eyang monggo lekasing sedya penjenengan humyat nuju ing wonten sasana bubak kawah. Marwan
sampun satoto samudayanipun eyang sumujiyo sasana bubakan kula sumangkaken wonten ngarsa panjenengan. 8 menit kemawon eyang rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu assalamu anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Kunjuk dateng para pini sepuh, sesepuh aji sepuh, para rawuh kakung putri, sedaya ingkang sami rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah SWT ingkang kula bekteni. Saderengipun kula nglajengaken matur nyuwun pangapunten, kapeksa kula ngirangi kamardikan panjenengan sedaya ingkang kalanipun nembe atur wawan pangandikan. Awit nuhoni pamundhutipun Bapak Ibu Parno ingkang lumantar panjenenganipun pengendali woro. Dene kula dipun paringi wekdal supados nderek ngisi susunan acara nggenipun mengku hajat Bapak Ibu Parno. Dene wekdal kang tanpa wekdal bubakan utawi bubak kawah. Bubak kawah mekaten sejatosipun kang badhe babaraken Bapak Parno piyambak utawi Ibu. Gandeng wekdal kok Bapak Ibu Parno mboten kuwawa babaraken piyambak, kapeksa nyuwun wakil kula. Menapa wigatos sing perlu dening Bapak Ibu Parno wekdal dinten menika nindakaken bubak kawah? Dene Bapak Ibu Parno netepi jejeripun tiang sepuh ngentas pitulus amiwaha putra pawestinipun ingkang nembe sepisan. Ugi kenging dipun wastani mantu sepisan. Miturut adat Dukuh Gabus Wetan mriki, bilih nembe mantu sepisan tasih nindakaken bubak kawah. Para rawuh sedayanipun, saderengipun acara bubakan kawiwitan, monggo sareng-sareng kula dherekaken ngambali ngunjukaken raos syukur. Syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah SWT ingkang sampun paring mapinten-pinten barokah, mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedaya. Saestu-saestu panjenengan dalasan kula tasih dipun paringi kesarasan, kawilujengan ugi katentreman. Katiti saged silaturahmi wonten dalipun Bapak Ibu Parno ingkang saperlu dipun suwuni donga pamuji. Menggah anggenipun mengku hajat wiwit tumapaing damel ngantos sak paripurnanipun. Kula ngaturaken bujo tali kromo, bujo dedaharan tali paning set kromo pangandikan. Panjenengan sedaya kula aturi kendel sawetawis anggen sami atur wawan pangandikan. Kula badhe miwiti bubak kawah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kula ngaturaken jambe wana. Sak mlebetipun jambe wana wonten parewana. Sak mlebetipun parewana wonten delinganom dirijit miring. Kula dipun utus Bapak Ibu Parno makili anggenipun bubak alas Ponorogo. Bapak Ibu Parno duk nalika tasih nur kersa tumurun wonten alam triloka. Sak mlebetipun alam triloka kersa tumurun wonten alam indraloka. Sak mlebetipun alam indraloka kersa tumurun wonten alam janaloka.
sak nyebetipun alam Janaloka kersa tumurun wonten alam Madyapada kekasih Prabu Krana Joko. Ngersi dinten Kemis Kliwon tanggal 22 wulan Rajab taunipun Jewanci jam 12 siang, Prabu Krana Joko ngagem dines wancingan prabote wong agesang sejati kersa jah-jah kebliat Madyapada. Krana mengetan dumugi pesisir jagat wetan, mirsani kahananipun pesisir jagat wetan. Dene maknanipun petak masarane legi, utane sloka segarane santen kayoning putih manuke kuntul, aksarane hana caraka kang hamengku Bathara Narada dewane. Prabu Krana Joko midir-midir dumugi alas Ponorogo lengket kalian Masjid Mesir. Alas Ponorogo boten alas kita Ponorogo, inggih sak lebetipun jiwa raganipun Bapak Ibu Parno piyambak. Masjid Mesir boten masjid negari Mesir, ugi sir budi cipta mangun karso, ugi kersanipun Bapak Ibu Parno pribadi. Sak ngadhapipun alas Ponorogo, Prabu Krana Joko kendel sak wetawis. Saluku tunggal dakep siding korot ibaban hawa sanga mandeng pucuke ngrana. Ngenengake aji panca driyanira panca lima driya pengangenangen. Pengangeneng Prabu Krana Joko limang perkara ning dados sajuga. Pangucap, panggondo, pangrasa, pangrungu, pandulu. Nenuwun ngersane Kang Maha Sukti. Dereng dangu Prabu Krana Joko semerep nur cahya timlorot jumegluk kadya ndaru. Dipun pirsani Prabu Krana Joko ical swanten jumegluk ketingal gendaga kencana. Dipun bikak Prabu Krana Joko isinipun putra lawan putri tasih legeh dereng gadah pirantos menopo-menopo tasih Joko Kumala lan Prawan Sunti. Kersane Kang Maha Sukti, Prabu Krana Joko supados madosaken pirantosipun putra lawan putri, lajeng tindak mengidul dumugi pesisir jagat kidul. Mirsani kahananipun pesisir jagat kidul, dene maknanipun abrit tasarane paing, kutane dibogo segarane getih kayone ingas manuke wulung, aksarane Dhata Sawala kang hamengku Bathara Brahma dewane. Prabu Krana Joko midir-midir dumugi Gunung Sukmaraga. Sak ngandhapipun Gunung Sukmaraga, Prabu Krana Joko kapeksa kendel sak wetawis. Saluku tunggal sedakep siding korot ibaban hawa sanga mandeng pucuke ngrana. Ngenengake aji panca driyanira panca lima driya pengangenangen. Pengangeneng Prabu Krana Joko limang perkara ning dados sajuga. Nenuwun ngersane Kang Maha Sukti. Dereng dangu Prabu Krana Joko semerep nur cahya timlorot jumegluk kadya ndaru. Dipun pirsani Prabu Krana Joko ical swanten jumegluk ketingal gendaga sloka dipun bikak Prabu Krana Joko. Isinipun Mas Picis Raja Brana kangge pirantosipun putra lawan putri. Dereng jangkep Prabu Krana Joko anggenipun madosaken pirantosipun putra lawan putri, lajeng tindak mengilen dumugi pesisir jagat kilen. Mirsani kahananipun pesisir jagat kilen, dene maknanipun kuning pasarane pon, utane mas segarane sarkara kayone kemuning manuke podhang, aksarane Padha Jayanya kangga mengku Bathara Kamajaya dewane. Prabu Krana Joko midir-midir dumugi Gunung Traju Jagat. Sak ngandhapipun Gunung Traju Jagat, Prabu Krana Joko kapeksa kendel sak wetawis. Saluku tunggal dakep siding korot ibaban hawa sanga mandeng pucuke ngrana.
ngenengake aji ponco driyanira ponco lima driya pengangenangan pengangenan ing Prabu Krana Jaka limang perkara ning dados sajuga nenuwun ngersane Kang Maha Suci dereng dangu Prabu Krana Jaka semerep nur cahya cumlorot jumegluk kadya ndaru dipun pirsani Prabu Krana Jaka ical swanten jumegluk ketinggal gendogo dembogo dipun bikak Prabu Krana Jaka isinipun dadang sumyang kendil dalung kenceng sak penunggalanipun kangge piratosipun ingkang putri dereng jangkep malih Prabu Krana Jaka nggenipun madosaken piratosipun putra lawan putri lajeng tindak mengalir dumugi pesisir jagat ler mirsani kahananipun pesisir jagat ler dene maknanipun cemeng pasarane wage kutane wesi segarane nila kayaning klasih manuke dandang aksarane moga batanga kahamengku Bathara Wisnu dewane Prabu Krana Jaka mider-mider dumugi alas purwa Daksina purwa wiwitan Daksina pawekasan saya manengah Prabu Krana Jaka anggen pun babat alas Ponorogo pinanggih gunung Pimaenaka sak ngadapun gunung Pimaenaka Prabu Krana Jaka kapeksa kendel sak wetawis saluku tunggal jaket tibing karo tibaban hawa sanga mandeng pucuke ngrono ngenengake aji panca driyanira panca lima driya pengangenangen pengangenan ing Prabu Krana Jaka limang perkara ning dados sajuga nenuwun ngersane Kang Maha Suci dereng dangu Prabu Krana Jaka semerep nur cahya cumlorot jumegluk kadya ndaru dipun pirsani Prabu Krana Jaka ical swanten jumegluk ketinggal gendaga wesi dipun bikak Prabu Krana Jaka isinipun mustikane Kyai Juru Mrentani Pudi dandang pecok kejen pacul kendali patupat kebu sapi garu luku bebek wen sak penunggalan pun kangge piratosipun putra lawan putri anggenipun dados Kyai Juru Mrentani Prabu Krana Jaka anggenipun madosaken piratosipun putra lawan putri ngantos kiblat cekawan mengetan mengidul mengilen sarta mengalir kapeksa dereng jangkep lajeng manengah mirsani panggenan tengah dene maknanipun klawu pasarane kliwon kutane maju pat segarane madu kayane gurda manuke gugik aksarane tuwa kang hamengku Bathara Guru dewane Prabu Krana Jaka anggen pun babat alas Ponorogo sampun rampung dipun perang dados tiga ingkang geneng dipun tegil dipun tanemi palawija wis sedapur ngantos kawak ingkang rata dipun dekeki griya dipun namaken padukuhan Gabus Wetan ingkang ledhok dipun sabin dipun tanemi Mbok Sri wulu pawetune kangge ngingoni sikep kaprabone wonten tirahanipun dipun singetaken wonten sak mlebetipun gendaga Siti kangge jageni anak putu ingkang tasih kantun Prabu Krana Jaka anggen pun mirang dados tiga sampun rampung nolak nyiwa sarta nolak nengen nolak nyiwa ketinggal goro-goro peteng dedet hujan angin salah mongso ana lindu sedina kaping pitu Prabu Krana Jaka saluku tunggal dakep siding karo tibaban hawa sanga mandem pucuke ngrono ngenengake aji panca driyanira panca lima driya pengangenangen pengangenan ing Prabu Krana Jaka limang perkara ning dados sajuga nenuwun ngersane Kang Maha Suci kersane Kang Maha Suci Prabu Krana Jaka supados trajang goro-goro goro-goro dipun trajang Prabu Krana Jaka ical goro-goro biar padang trawangan boten wonten ketinggal setunggal menopo-menopo namung ketinggal nur sejati kalih juga
sajukdo. Ingkang sajukdo widodoro lan widodari. Kang nurunaken kembar mayang sekembaran wit gedang mas pinupus cindi. Kayu klepu dewon daru. Rinonce godong andong godong waringin janur kuning. Debok swasa pari joto kencono. Minangka srana jangkeping dhaping nini temanten lan kaki temanten. Ingkang sajodo gendhaga siti isi rasa sejati. Kinancingan para nabi kinutupan para wali. Ngresi dinten Kamis kliwon tanggal 21 wulan Rejab taunipun jewanci jam sedasa siang. Bapak Ibu Parno sampun ngelampai mantu sepisan. Tegesipun sampun mekar. Wiwit dinten menika Bapak Ibu Parno sampun mekar. Dipun sekseni para pini sepuh, para rawuh sedayanipun. Bapak Ibu Parno badhe nindakaken pendamelan menapa kemawon sampun selamat. Sampun dipun ridhoi dening Gusti Kang Maha Kuwaos. Anggenipun mengku hajat Bapak Ibu Parno kok bener tanpa salah. Bubar mantu rejekine dedel tanpa wah. Sugih beras, sugih pari, sugih kebo, sugih sapi. Ngantos tumurun putra wayah. Angsal dening Pandhita Agung saking Arab. Prabu Krana Joko badhe nyemerpi sak klebetipun gendhaga siti. Nanging kedah ngertos srengatipun. Srengatipun maos sahadat ngidung sak penunggalanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Astagfirullahalazim. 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 Innallaha ubrahim. Mboten wonten pangeran kang wajib kula sembah kajawi namung Gusti Allah piyambak. Kula pitados Kanjeng Nabi Muhammad dados utusanipun Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngersi dinten Kamis kliwon tanggal 21 wulan Rejab taunipun jewanci jam sedasa siang. Gendhaga siti sampun kenging dipun bikak. Nanging kang wajib bikak sanes Prabu Krana Joko. Ingkang wajib bikak engko Bapak Besan. Bapak Besan monggo kula aturi bikak gendhaga siti sesarengan kalian para kaki-kaki. Bapak Besan mangke menawi sampun panjenengan bikak kula aturi nyatakaken isinipun menapa kados pundi maknanipun. Monggo Bapak Besan. Para rawuh sedayanipun nyuwun pangapunten saking Bapak Besan menika namung kersa bikak kemawon boten ngersa ngaturaken menapa isinipun lan menapa maknanipun. Kapeksa nyuwun wakil kula dados kula wakili menika nggih Pak Besan. Bismillahirrahmanirrahim. Kula bikak gendhaga siti. Slamet to ingkang bikak. Wilujeng ingkang kula bubaken Bapak Ibu Parno. Ugi slamet sedaya ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Para rawuh sedayanipun, dene gendhaga siti ingkang sajodo isinipun tirta rasa sejati. Menggah tirta rasa sejati kados pundi raosipun? Ugi badhe kula nyatakaken. Para rawuh janipun menggah tirta rasa sejati raosipun adem anget seger arum. Adem menika dayanipun Bapak Ibu Parno anggenipun mengku hajat mantu.
anget menika pendamelanipun Mas nganten kekalih. Seger wekdal menika Bapak Ibu Parno sampun kelampahan anggen pun mengku hajat mantu. Penggalihipun sampun ayem, sampun tentrem. Dene Arum Mas nganten kekalih enggalo gelis rukun. Enggalo dipun paringi momongan utawi apa putra nanging ampun kathah-kathah cekap kalih kemawon. Awit kedah ngerti programipun pemerintah jaman sak menika. Ingkang dipun sebut program keluarga berencana. Tegesipun ngatur kelahiran, ngatur kulawarga. Kulawarga cekap sekawan, bapak ibu putra kalih. Ingkang dipun sebut catur warga. Dene gedhaga sithik ingkang sajodo isinipun pari kawak, jagung kawak, kacang kawak, wigembili kawak, sedoyo kawak. Tegesipun Mas nganten kekalih sageta kawak ngungkuli isinipun gendhaga sithik. Para rawuh janipun saklebetipun ubaran pibubakan wonten setunggalipun songsong agung utawi payung agung. Sepinten agengipun payung ugi sak payung limrah. Tegesipun anggenipun mengku hajat Bapak Ibu Parno wiwit tumapak enggal ngantos sak pengkeripun tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Agung. Para rawuh janipun mekaten acara bubakan kang saged kula aturaken. Mbok bilih wonten kirang saha langkung saking kula utawi boten nuju ing raos pangraos panjenengan sedaya. Kula mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami. Awit waosan bubakan mekaten senajan benten-benten waosanipun tujuanipun sami. Kunjuk dumateng rombongan seni kerawitan sak paripurnanipun acara bubakan. Boten ketang sak gungan kula nyuwun nungeling ladrang eling-eling. Ladrang eling-eling khusus kula tujuaken ingkang mengku gati Bapak Ibu Parno. Bapak Ibu Parno panjenengan wekdal menika sampun nglampahi mantu. Tegesipun sampun kalebet seperanganipun tiyang sepuh. Tiyang sepuh kedah enget, kedah emut. Emut dumateng pangandikan, emut dumateng tumindak, ingkang tumuju dumateng kesaenan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salim ala sayyidina Muhammad wa ala alaidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin, anta syakirin, anta na'imin, anta kama yakamidah. Ya rabb walhamdu kama jalali ya ramasatonik. Allahumma selamatan bidinina wa selamatan bisyasatina wa maqdatan min dal maut wa maqdatan ba'dal maut. Rabbana hab lana min atawajina wa dzurriyyatina qurrata ayun wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuti kulubana badai tadai tanah wahab lana miladung warmah inangka antal wahab. Rabbana atinya bidunya kasanah wa akhirati kasanah wa kina ada banar wa kina ada banar subhakana jati nama yasibun salam wassalim alhamdulillah irabil alamin. Minangka pepeduntune ngatur bilai tapik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal salajengipun kula aturaken panjenenganipun pengendali woro sak metahipun. Nuwun nuwun matur nuwun. Para tamu para lenggah kakung putri matur suwun ingkang tanpa pepindhan Eyang Sumojaya ingkang sampun kanthi tata titik tatas lan tuntas anggenipun ngentasaken lampah upacara bubak kawah. Dumateng para kadang samudana bubakan menika mugi enggalo kapapan akan malih wonten ing papan sinengker. Dene Bapak Ibu cekap lenggah kemawon wonten palanggan ingkang sampun sumadiya menika. Para tamu, para lenggah kakung putri ingkang sadulur budi, mbok bilih lampah upacara bubakan menika sampun paripurna, mangke nujeng lampah upacara tedhak kirap temanten badhe kirap kaping kalih kanthi lelenggan malih wonten ing sasana dampar kencana. Dene para paraga samudayanipun tinuntun dari Sang Subha Manggala diajeng suci rahayu. Dumateng berkadang kula nyuwun wonten ing patet songonipun.
nulat telah ku tahamma sang sabar lan narima tatimpimpe nane bangsa disambung Bu monggo. Ajeng suci Mia Suang Ayu menawi sampun rampung monggo. Mangan kupat janure wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura. Gawe sulingan dilali-lali saya kelingan panapi ensi yang rai ya oh iyo ya ngeso aja mepet-mepet ngeso mekaten perutamu mbok pilih laras tapi patet sampun kawalik wonten ing patet songo menawi adaanipun menika mestine kayuning purwa sejati ngaten menika wonten siang menika kula damel benten kula garap wontenipun sinom parijata nuju prana ing samudayanipun adaanipun paripurnaning upacara budakan menika eyang somo adaanipun ngersake gending eling-eling dinten menika kesupen ya yang mboten ngersake ajake. Oh jane nggih ngersake to. Lah kok ora diaturi? Aku pas
lenggenek karo panjenengane Mas Warno. Lah ketemu bolo lawas ya aku ki mau. Oh nganti ora ngrungokke. Pangapunten kok ngerti ya mau tak aturake dhisik. Ayo sak gongan pepiye ora sah. Menika ketoke diajeng suci. Sampun rampung menapa dereng. Nah. Menit nah retabrakan iki. Nggih. Pilih Mardi Budoyo wonten siang menika sinarengan kalian sound system Unggulas kagungan Dimas Parto go dipun giarkan langsung kalian Radio Bejo menika Bapak Ibu sejatosipun badhe nglipur lenggah panjenengan wujudipun nangen beksan tayo menawi to dinuka kanthi wujud gending sawit ngaten kurang luweh mestinipun 3 menit. Lah terus leh kondur ya apa niki mengke mongko pun wiwit jam 8:30 ngeten. Piantun tunjungan rak sregep menika. Dados protokole durung teko niku piantun tunjungan sampun rawuh sedoyo. Wis siap ora ndang-ndang ora ndang-dandan. Lah ya nggih sekedap. Diajeng siji sampun nggih. Lah matur sembah nuwun. Sinubo, Sinukarto lampahipun temanten berkadang. Kadang-kadang widi bekso semoga enggak lemati ndak wonten sasana pargian kunjuk saking pratama para lenggah kagung putri sirupa menempa karo matam wonten ing koring mesmo pakajengan panjenengan kadya sampun ngawuni ngani pilih sriyat mojo temanten sarimbit kaya-kaya sampun tinata purna purna ngeniro gantos ageman kasatriyan kanthi katitik sampun tinuntun dening Sang Subo Manggolo panjenenganipun Nimas Ayu Suci Rahayu lumarep marang Abiyantoro wonten kersanipun pertamu kalamun to sinawang temanten gumring busana satriya tama parandene yen to kadulu katon ngengkreng-ngengkreng candranipun dene pura kadang pangayap nika datan prabidya duing temanten katemben ngagem busana Nalendra Nama ing samangke geseh lele paniro amarga sampun tinoto marang agemaning temanten wujud ageman kasatriyan tansah wibawa ngengkerengipun ingkang sinonde beda solana dawaniro amarga mate ketawang Subo Kastowo menika sampun kepareng margi kirap temanten ingkang kaping sirat mojo temanten seribet katon kengker-kengker sandranipun pangkemesang Binegus Heri Setiawas kanthi garwane iki Mas Ayu Roro Ikis Uji Lestari dasar garwo engkang Ayu Sulistyo Warno garwo engkang Sulistyo Warno mila nama boten mengkal kalamutung dadi ro anganti saya dangu saya kencep saya kiyeng saya bago sang saya kukuh saya kelet sang saya lengket jadi pun gegandengan astu datang bisa gedik yang serambut penoro sosro dasare teman-teman lebih ke taman tersenu ya sini rating banyu ning gator batobat batobat gante alit sampun temanku wonten sak bikini pun datang kantor meniko panuntun teman-teman patah sekembaran
Liwuk-liwuk tapi ndogo nek kancara kang bisa tata jamo. Temanten sakdi menika sampun maku dipun kanthi pangantri temanten wonten sakingipun. Dene katelan gampyak-gampyak lumampah sarwa sidrak dadi dikira katelaca kabeh pinter-pinter gedhe romasak kono. Ingkang menestan putri Domas. Dari kerama ibu, kembang moko dadiya pendeteng kirap katerpi pangadung dokotong engkarso sebabnya padiung engkarso yaitu Nuri Andayani. Jeng suci miyos leru ah dina iki nek lalen mentok ci suci pas ayangku somo ejo njaluk gending bareng ora tak turutin pas aku ora krungu jebulane suka pare suka sayang mergo bladekan orang loh, jenengan ini pada aku emang saya tu mau rasa-rasa naya apa tu? Oh, alhamdulillah tak kira kira buat rasa ni. Naya, putrane papat atau lima ya cik kenyang. Telu. Elok cik an. Telu kok papat? Eh papat tak? Gak. Telu. Senjal mau telu. Gie. Senilang? Naya ngakeh. Senilang ngakeh cepian. Lah rada dadi yo lagi seminggu. Lah iya bener. Seminggu men. Iya sayang undang hiburan. Mas, Mas. Blajekan wonten gabus yo, Mas. Iya. Sok ben nek ora. Sok ben ana ngene ora. Oh, gak aku ning 27 ning kono kok Semarang kok, Dik. Utak de apa le Pak De sida apa ora. Alhamdulillah Mas Hati. Iye sayang. Sowan malih wonten laladan gabus wetan. Ah muga-muga wae ora jeleh ngono wae sayang. Pangapunten kula namung sak drema ya Mas. Wis kadung ning sawetara. Budi dawuh kang kagungan dalem niki lumantar Ibu Perias Mbak Dewi saking Grogol Karang Udin Rampas Regen. Nggih, sembah nuwun nderek memuji temanten kekalih Mas. Iya. Yes. Dan nyawa ngantene leh marem Mas. Padahal aku sapa ta? Aku sapa Dewi. Ngantene lah yo sing putri ayu Mas. Sing kakung samsaya yo dedeg pidekso yo. Pengantenan iki pokoke dedeke nggih sami. Nggih. Lah milih pinter. Lah dhewe iki kok gak iso padha ki piye? Gak. Kaya angka 10 ya nek jejer iki. Lah nek nyawa kan yo angka 10. Aku nek amur nang omah yo kaya angka 10. Iki jane ya maharep ngono. Dadi krasa to jane. Rumang sampur ayo kerasan barang kaya. Wis ayo ndang hiburan yo. Nek kene kosong-kosong. Nolak kosong-kosong yo to. Iki nanjake. Heeh. Nggih karawitan jangkep saking sedikit. Mardi piye yo. Denanyar yo. Ngono kok yo mbok plenok yo iki. Kendange iki jan kendang tayub asli lho Mas Ati. Iya, pengiringe sayang saka Tunjungan. Oh, saking Tunjungan. Tunjungan iki biyen sing kondang apane yo sayang? Mboten ngerti. Gak ngerti Mas. Kok ngerti. Nggih lah wong suwe salahe gak tahu anu nggih sowan mriko. Oh iya. Sing kondang ki pom bensin. Oh pom bensin Tunjungan. Ngetan sih terus ngalor meneh kok kondang apane? Lah iya kondang. Eh, wis tahu ta? Anggo seru ya ngono kuwi. Pak De pom. Oh mboten mireng. Anjir. Hah? Kedaruk. Orang lah kedaruk ini ngapane ya Rok. Anjir ngaturaken sugeng siang rahipun para tamu sugeng lenggahan kanthi sekeca mriginipun pun pangarep pangombyong saking Tunjungan. Tunjungan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho Pak De, lho Pak De. Tak arani nesu. Ngajak teng Tunjungan yo. Dijakne Tunjungan terus bablas mulon lho. Lho lha ayo tak jakne Tunjungan mengke sisan kalih pengiring ya. Kanjake menika tayub nang sowan nggih. Iya. Gandeng ya tayub garapane dipaske. Dipaske. Nggih.
Ya dipaske tayub to. Kijing miring. Eh? Kijing miring kok? Yo. Ditawarke dhisik karo piyayi tunjungan iki lho, Pak. Bayan ke barang. Kula pun ngertos kok nek tunjungan ku nggih ketoke nggih remene nggih tayupan. Lah iya. Kijing miring yo kijing miring tek angel-angel yo nang tutuk deh. Aku yo manut kok. Sajare kaya sewot ngonur wasaku. Ah ning kene iki yo ditakokke yo. Ya. Apa enek ya Mas ya. Ayo ya, monggo Pak Enggang badhe peksa. Enggang sowan menika ledek saking sanggran, Pak monggo Pak. Amang tamune mbok bilih purun beksa monggo. Mosok tawa tawar tewer. Aku ki tawa ledek ben kapan-kapan kanggo ngono lho. Ayo Mas. Nanti kijing miring ayam mas, kijing miring, kijing miring, kijing miring tanggung lancar kuning mongkawe bingung. Esek eh, turun mata neng web, rapi perawan marai mulia rapi. Sinden pinter golek duit mas-mas kijing miring mas-mas kijing miring kretek doang godalan becak sesek loro lodur rapena ayo mas kijing miring mas-mas kijing miring timah tiris-iris ngalamun ra uwes-uwes sinambi yo kudu mas yo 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 balane wis teko kabeh awake gak mulehke yo to ayo sampun siap mas mulehke bolo kene bedang sawit. Lagune apa mas? Lagune Trenyuh karo pamundute penjenane Mas Ratno mau. Langsung mawon yeah. Ya Dek. Leh wirawiri aku njaluk opah lagu Trenyuh. Oh nggih. Kakek saya Pak Dek nggih. Nah. Duh Mas enem mriki nduk. Sing purun joget nggih ndang joget sing mboten ndang mantuk ndang pipis. Nah, darene nduk. Cahayu. Darene kabeh 6 6. Ngomong pipis mbahe guyu. 6 gak joget nduk. Ya, mriki 6 langsung mriki. Senopatine sing lanang-lanang rene yo. Yo, ndarene. Yo. Trenyuh lagune. Ansoso. Mati buta yo. Terima kasih.
yo suwe tambah tresno arena wengi nandang rasa ternyuh kangen iki moga antuk Songger. Namanya siapa? Rian. Dek sinten, Dek sinten? Dek Rian. Dek Rian. Dek Rian kok pinter joget sing marai sinten sayang? Bahari. Mbah sinten? Oh, Mbah Hari. Mbah Hari sing ndi le? Mbah Hari sing ndi ayo? Mbah Hari padosi yo. Golek ini. Mbah Hari. Mbah Hari dipadosi Rian yo. Ayo lah mriko le. Lho, lenggahe sebelah nika yo dipadosi yo. Ayo ngulekin Mbah Hari sih. Mbah Hari neng di sing ngendi le manggone le? Lenggah neng ngendi le goleki? Dicari, ya. Dicari. Ayo, karo goleki Mbah Hari. Enggak ada. Enggak ada. Kok ngguyu Mbah Hari iki ya tengah. Dudu iki Mbah Sido apa ora? Oh, kok pintere ra jaman-jaman. Dik Rian, sijine sapa nggih jenenge? Kalit. Kalit. Soko silit. Lah kalit. Sampeyan iki sembrono lah nek ngendikan iki. Apa ya saged nek terus medale kene iku e. Mboten saged paling-paling nggih liwat jendela napa. Kaya wedang nek rak ngawe kadang lah nek kalit ya sapa sih? Kalit nggih. Kalit. Di alit. Oh kalit. Ora kok rumangsa wis genah wis tak kaya ngono kok ora cetha lho ya. Ya. Dek Rian, pinter. Jogetmu pinter nggih. Pinter joget. Sing mbok jaluk apa? Lagune napa meleh? Apa lali janji nih? Kok bisiki wong sak tekoki kuno ya. Jaluk lagune apa? Lagune apa? Tembang Tresno. Tembang Tresno. Sampeyan jaluk apa sayang? Lali janjine. Lali janjine. Dadi tembang Tresno karo lali janjine muni bareng. Ya mboten. Oh, satu si, persatu. Siji si, sut riyen. Sut. Ya sing menang mengke diparingi. Tuk tak tuk jeneng. Ya mboten. Ngono kuwi jenenge salah. Kuwi dadah tangan dua. Ya baleni. Tuk tak tuk. Olah ora. Salah nek tengah neh. Durung bener. Durung bener. Enenge pinggir. Pinggir. Jari pinggir neh. Sama dari kelingking ayo. Tuk tak tuk. Bedo lho sing menang iki dadi nek lali janjine kowe kalah to kowe njikuk kae tak opahi iki ben joget tak kerep opahi mimik kok apa ngono sakit tak kok njikuk sing gedhe-gedhe kae kana gandengan rene tembang tresna ayo tembang tresna joget e ya iya iya kowe njikuk loro olehke pak e sing nyoting wae pundi heh sing beto kamera teng mriki wae pundi. Oh tak lirikin burinnya antar duwite nek tak kira jeng nyangoni. Tembang tresna yo. Tembang tresna. Ya nger ping oleh ki kae yo. Gawe rene digandeng. Ya mbake dijak mriki. Lagi. Lah samerane pun disiapke Mas iki. Ya lho wis disamerke Masmu. Yo yo yo. Yo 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 yo. Gandengen loro ya. Rangkul tengah e yo jak metu. Nah yo. Ayo Mbak, ayo. Hoi. Ayo. Hoi. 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 Yo yo yo. Sak joget. Kaya mau nggih. Lambai susain atiku. Tresno sing tak joget. Terus dijak joget nggih lagune tembang tresno, jak joget sik. Aku
Joget dhewe. Aja Mas. Ijo, iki ngancane aku aja ketek api banget ta. Ya, lali janjine nggo bareng-bareng ya. Bareng-bareng nggih. Ya, madhepe mrono meneng kon syuting. Ayo joget. Ayo. Lomba joget. Yo. Yo. Eh, eh. Iki kecilin. Eh, eh. Kecilin. Eh, eh. Surung tak angel men. Sangune. Nggih. Sangune Mas. Njaluk sangu aku. Pak De, utangi sik, De. Engko tak sarutan. Bener. Kula utangi sik, Mas. 20 heding.
ngerong kulo heding lo, kulo utang, kulo utang. Kon joget neh iki. Cek kalit lho, mboke gak nggowo. Ora nggowo kok, Le. Tak paringi mimik aja. Diparingi mimik? Lah mimike mimik apa, Bu? Tak paringi mimike nggih purun mboten. Lah jaluke mimik apa? Mimik teh nggih tasih henten. Aku wane nggih henten susu nggih saged. Mimik apa? Lah nggih to sampun nggih. Sampun nggih. Sampun rampung Mas Adi. Kotak nggih. Para tamu pura lenggah Kakung Putri. Mobil mengaten menika suka parisuka. Lumantar jenengipun diajeng Suci Rahayu ingkang sampun anggen tasih kardi pinangka dadya subul manggala mobil anggenipun atur lipur kirang nuju prana kirang adamel sukarna jroning penggalih panjenengan kula awit lumantar kadang nasib jenengipun diajeng Suci Rahayu mekaten kirang nuju prana ing sambedyanipun kula ingkang keparengaken nyuwunaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dari Pangalebono, Panyarwi, namung kula semanggaken wonten ing ngarsa panjenengan. Kanthi sanesipun Dhajeng Suci Rahayu, saking wis mapawiwahan purwa majiwasana lampun upacara wis dari sirat mujud temanten, sampun boten wonten ingkang karempit, pratandha cetapurna temanten badhe kakanthi jumeneng wonten karining wis mapakajengan. Saperlu asung pakhormatan ngontapaken kunduripun para tamu nuju ing wonten papanipun piyambak-piyambak. Kula pribadi nama Penasadi Bei saking Rampal keberobong Rampal Sregin nggih kula nawang kridha menika dadi juru pengendali woro kirang toto kirang titi kirang tatas kirang titi satur kula tumadah kula nyuwun pangapunten ingkang kathah kadhidhara sesanti jaya jaya wijayanti ajeng bawana susila prasaja hayu rahayu ingkang sarwi ginayu kunduripun namung nderekaken sugeng tindak panutup ngatur bila topik balidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembahun. Dumateng Ibu Dewi, semoga teman-teman sakloron kinandiyo miyos. Jumeneng wonten karya ning sepapa kajangan dimen ngontapaken kunduripun pertamu sak margi-margi sajak galeyungan lampahipun.
Para tamu pro lenggah kang putri Bobli Mekaten. Mereka wisuda de temanten sampun montapaken kondur temanten Pratondo Paripurno. Samangke saking sinambung suka parisuka wujud kenangan beksan tayub. Bide gering-gering jawi dipun beri kepandhep jalipun Dimas Nolok minangka dados pamrigining lalagon gayeng regeng gumyakipun mangke nembangaken wonten kersanipun ingkang kawugen. Semanggi Dimas. Dewi Sono panjenenganipun Bapak Parno Rahmat kondangipun Mas Parno Bedu sekalian Ibu Warsiti midalem gabus wetan desa gabus ngerambal serangkin gini pun tetap midalem maning tiang sepuh mibo ingkang putra putri kinasih kusumaneng ayu roro lis uji lestari ingkang kepareng Jinatu Kromo Bagus Heri Setiawan Putra Jalu Panjenenganipun Bapak Adi Suprapto sekalian garwa saking tunjungan Bedoro sambung madan terangkin Purwa Madya Wisana panggihipun risang pinanganten kekalih Adayu Iis utai Roro Iis Wuji Lestari ingkang sampun kepareng Jinatu Kromo Bagus Heri Setiawan tansah mangke yuwono sepine sekolah nanging suka pari suka tasih kalajengaken atur lipur wontenipun seni beksan rayub nguri-uri endang budaya Jawi ingkang endah diluhung kairingan paguyuban kerawitan mardi budaya ingkang dipun sesepuh panjenenganipun Bapak Parsoloso saking Karang Desa Denanyar Tangen Sragen Rinengga Seniwati Adiayu Sutini saking Grogol Karangudi wonten widu beksa pitu saking Purwodadi Gangsal saking Mantingan wonten kalih kula tepangaken setunggal beko sawiji sesarengan para kadang-kadang widu beksa ing wiwit saking Kering Adayu Ika nomor kali Adayu Tini Kuncoro nomor tiga mboten asing malih Adayu Lastri Alit nomor sekawan Adayu Marbuah Gangsal meniko kadangipun anen Adayu Marbuah adik Dewi ingkang nomor 6 Adayu Fitri ingkang wekasan meniko buju kula Adayu Eka saking Mantingan ngaku ibraya entuk sound system unggulas audio kabaripun Roko Mas Parto saking Laran
Desa Gabus. Ugi kasarakan langsung Radio Bejo FM. Pimpinanipun Rokok Mas Joko Sutrisno saking Gabus Kilen. Kampundut gambaripun video syuting Dian. Kebarang sarang-sarang Makarti wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Parno. Rahmat kondangipun Bapak Parno Bedu sekalian garwa pidalem Gabus Wetan. Desa Gabus. Katur dhumateng sedaya tamu wilujeng lelenggan kanthi nikmating raos jurung pamuji kasuwun ingkang mengku gati mugi-mugi purwa madyosana tansah widodon ning sambika langkenipun netepi darmaning tiyang sepuh. Kepareng para kadang widu beksa wonten pitu hamiwiti wontenipun seni beksan bayu. Kepareng kairingan para kadang-kadang paguyuban karawitan mardi budaya gambir sawit dipun aturaken. Mangke kalajengaken lelagon puyeng. Engkang kepareng merati tisaken Olaka Mas Sastroyo saking Ngelaran. Pulit jengrawuhipun para tamu saking pundi mawon boten kantun saking Mati Bapak Pardi Jurakane Bambang sarombongan Yes.
sok jeruk sepincuk ngetombo watuk mas-mas sarwa matuk tenan lah pijar ke sing sayo sing rukun yo pikirku menalik
Mangsa iki
Panjenenganipun silih saliro kadherekaken para-para pangaribut utawi panglare ngersakaken kairingan gendhingipun eling-eling kalajengaken momong milut dhumateng sedaya pertamu lajeng lelenggahan kanthi nikmat ing raos jurung pamuji kasuwun ingkang mengkugati mugi-mugi purwa madya wusana tansah widodo niring sandhikala. Tenang tuh, nggo karo tini tenang, parung. Lah ya, engko tak kayak gedang, nah, gedang mesti to enteng. Perkadang-kadang semua jengkel mati untuk nih sosok mau pergi matu itu. Barang lemang sore saking sasono paling ganti ndak ayo tuh tenik sasono krido mato ya sasono lanang budaya ambu koya raning suku tenikun seneng sang
Sendening Pratongo Satriyo selajengipun ngersakaken kairingan gendengipun pisang Bali katampen angkleng mila ing mriki beksan wilangan angka kalih winastan beksan kabajan kairingan abdi dalem mangarep paguyuban kraitan mardi budaya sumangga sinanggit pisang Bali angkleng dipun aturaken. Thank
tenapku perkatang wiro pradung gumar di budoyo gending pisang Bali jenar ya ngiringi pisang wilang ngolongko kali marang katur panjenenganipun enggeng nampi pakormatan besan lumantar pramala di bekso semoga Mas, iki piye jalane lho, Mas?
lawan jam mangan nongko mangan keren mateng ning uwit harapi prawan loro-loro mas harapi sinden pinter golek duit iya rama mane man sak botole mas aku melu sak lawase ayo ijo-ijo kodong etelo kodong telo dimasak gule wes-we bojo jogole iyo mas mendarusak rumah tanggane beksan wilangan monggo kalih sampun paripurna katampen angkleng. Tasih nglajengaken beksan wilangan salajengipun pangkurmanten para tamu ingkang kepareng rawuh dalemipun panjenenganipun Bapa Parno. Bedhe kondangipun sekalian garwa pidalem Gabus Wetan Desa Gabus. Ngersakaken kairingan gendhingipun ladrang slamet katampen ijo-ijo sinanggit para kadang paguyuban ngeritan mardi budaya milo dhumateng sedaya para tamu kasuwun lelenggan jurung pamuji kasuwun ingkang mengku kanthi kepareng anjeneng ngantos payahan paripurna dan selamat gending dan dibun keresahkan kan inaryo angiri buksan bilangan selajibun cari talung monggo katun panjadadibun ningkat bopo parti sakit mati juragan yang datang dan poro-poro yang ditampi pakur matan kasun dhumateng panjenengan ingkang mengku kagungan para kadang dioso wonten pitu para miyarsa radio Bejo FM wonten dalem sindir dawuh dipeksa wonten pitu wilujeng midhangetaken kinarya jampi saya tetu
Terima kasih.